Bismillahirrahmanirrahim. Bilkhusus ila hadrati Syekh Hujjar Yusuf Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali An-Naisaburi wa sallallahu alaihi wa sallam Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Nomor 195 tahun saya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'alumun mongko iku kinawruhan anal hajja utawi dunia haji layatimu iku ora sempurna apa haji illa bi badrokotin angin kelawan penjagaan tahrusu kan juga minal arabi saking wong Arab fitoriki ing dalem dalan walakinal hajjal tabni haji saya udah wiji-wiji wasulu kotori kita istuni kira-kira ngambah dalan ilal haji marah haji saya udah bos wiji-wiji saling kangka pindu wal kiamu tawi jubilingi bil khirasati kelawan yogo alati layatimu kang ora sempurna apa haji illa bihani kelawan khirasat saikun iku gos wiji-wiji salisun kang kapendel wa ma'rifatul turukin utawi ngawruhi biro-biro carane wa ma'rifatul turukil khirasati utawi ngawruhi biro-biro carane jogo wa khiyali halan rekodayane khirasat wa qawaninatiha lan biro-biro peraturane jogo saikun iku uga suwi-suwi robiun kang kaping 4 wa hasilun tawirin kesif fanil fikhi wa hasilu fanil fikhi utawi ring kesih warnane ilmu fikih ma'rifatul turuqi siasati iku ngawruhi piro-piro jarane ngatur masyarakat ngawruhi piro-piro carane ngatur masyarakat wal khirasati lan juga keamanane masyarakat. Jadi nalika wingi nane dukungan di kapan iki musannaf dawuh nyeritake wala umri innahu muta'alliqun aidan bidini walakin lalin binafsihi bal biwasitati dunya demi umurku demi umur ingsun aku sumpah yang fikihku gandeng kau perkara agamu winginane iki dibawa saiki dia minggu depan Ustaz gembiri Ustaz gembiri iya kan kandane kan ngoten jadi niku mbok dijawab dening Syekh Al-Imam Ghazali demi murid aku sumpah yang fikih iku gandeng karo perkara aku mulane akhirnya dawuh sing salah sebut fama'lumun anal hajja la yatimu illa bibas rokote jadi mulai indah yakin beriki nalika akhirnya wis maklum ibadah haji kurang sempurna yen ora kanthi penjagaan kang jaga wong-wong kang padha haji saking gangguane wong ana ing perjalanan ibadah haji ku siji perkara
artinya pripun sesuatu penjagaan itu, keamanan itu diperlukan. Mulane napa ki apalan rukun Islam dulu meneng aja ora nyambung malah iki. Sing nomor 5 haji mariba itu lamun kuwaos ya kan ya kuwaos atine kudu mampu ya mulai dari bos maklum ibadah haji ora sempurna yang ora kanthi penjagaan kan jogo mulane ono tambahan dana narik dana ning nek sing wonten niku kan jarine lho nggih jarine kula sih karo jarine kan cara napa pelendungan blendunge kegede nah bener kegedean tenan yo ora yo karo kula lewat jarine berita. Jadi orang kanthi wis maklum ibadah haji ora sempurna yen ora kanthi penjagaan kan njogo wong-wong kang padha haji saking gangguane wong-wong arep ana perjalanan nang ibadah haji siji perkara lah nang badane haji artine nyambah dalan usul tenggene kersane Gusti Allah kanthi ibadah haji iku perkara sing nomor loro. Dengan kata lain nalika akhire wong iku gak iso nyempurnake bentuk niat dan seterusnya sing penting wis ditingali dening Gusti Allah nek sampeyan enten sekira aku wis tatake kelas aku ora sekira aku ora melang ya wis lak mungkin soalnya alasan kuwi macam-macam sing wae nembe mawon lho dicurati kok jarine nek tinggal anake pecet cilik melang terus piye ya empuk ngambah dalane haji ku perkara kan tapi pindho artine pripun ngambah dalan tumuju dari Gusti Allah dengan cara berhaji iku urusan sing kaping pindho sing utama nalika ditimbali dening Gusti Allah dan budal lan anake penjagaan keporokan kabeh telu dikini budal ditoto niat sing bagus netepi apa kang dadi ridane Gusti Allah sehingga yo sangu madu biasane sing haji lan kang haji ora iso nyempurnake kang haji ora iso sempurna yen ora kanthi penjagaan iku perkara kang kaping 3 lan ngawruhi cara-carane njogo iku perkara kang kaping 4 jadi hasil ngilmu fikih iku ngawruhi cara-carane ngatur lan njogo dengan kata lain tentang kewajiban golek ilmu jo masih uga ngerti tentang aturan main dalam berhaji. Lah mulane awak dhewe nalika awak dhewe kudu ngerteni tentang tata cara ibadah haji untuk saat ini kula jenengan kudu wajib secara tapi pamane wis sampeyan wis ngerti ilmu sampeyan ngerti teori ini ya bagus nih sing dadi perdu airku dulu nek iki jek perdu kifayah soalnya ngopo di antara kita ngeten iki kan wis ana sing alim betul tentang ibadah haji tapi nalika kula
panjenengan tahun iki kang ditimbali pengiran haji teng Mekah iku wajib beli belajar betul piye tata carane haji itu maksud waya dulu ala dalika waya dulu lan nuduhake ala dalika sing ngono hasile ala dalika yang atas ngono hasil apa mabarang ya kang diriwayatake apa musnadan al hadis musnad la yufti aweh ora aweh fatwa ana saya manusia illa salah satu lagi sapa wong telu amirun sapa amir au makmur utawa makmur au mutakallifun utawa kang merdi-merdi aweh fatwa fala amirun monggo utawi amir wa ya amir al imamu imam utawa kepala negara RT lah imam utawa kepala kampung artinya pemuka masyarakat, pemuka agama. Nah, pemuka agama itu aslinya kalau arti ya mutin, pemuka agama itu mutin, mulanya sampai negara terjebak mutin, jadi negara itu ngangkat, nah calon apa begini Polri beriko, sini menteri agama, nah tingkat dasar tingkat ngerti di Islam itu jenengmu mutin jadi orang nyolati ini ngafani urusannya mutin jangan jadi terjebak ini sampai mami ini katanya dia mutin aslinya mami itu yang tadi tapi gini aku kalau kadang-kadang itu gasnya mutin mancing pagi tugasnya mutin agar tugasnya mutin agar melakukan ya sembuh sama aja kerja kalian mutin gue ini udah rotasi ya ada perawan-wan di Australia soal pegani sampai ada masih buka sampai belum ingat والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم يا ربي في المصطفى ظالم وقاسكنا واغفر لنا فمضى يا واسعا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين